Dino iki aku arep ngepring. Ngepring wong lewat. Aku arep dadi pocong milenial. Tapi ojo lali yo. Di subscribe. Like. Oke. Ngeprank. Go. Manuk mabur, mabure dhuwur, nek ora dhuwur, dudu manuk mabur. Ono wong. Ya. Kok ora kaget ya? Kok sepi ya? Demi tenan iki. YouTuber, Facebooker, Instagramer, Twitterker, kita gagal ngeprank hari ini. Besok siang aja banyak orang yang lewat sini. Oke? Jangan lupa subscriber dan like. Sampai ketemu.